Kang Mbok. Jebul waduh paduka minangka kembang wicara garwa kula. Kula nyuwun agung ing samudra pangaksami. Kawaduk. Boten dados kaya menapa sing. Waduh, ali kok. Menika putra-putra kula. Menika Irawadi. Irawadi. Menika sanadyanto pesek ning Gemati. Marang bapake. Saniki buka salon kecantikan. Irawadi ingkang gila. Kang kaping kalih nika Surti Kanci. Ayu. Ayu kaya kowe. Napa inggih Kang? Juragan catering sakniki. Nggih. Nika ingkang uragil menika Bonowati. Menika ingkang dados tamba kula menawi nembe gerah. Awit Bonowati menika sampun madeg dados penyanyi campursari. Ya. Irawadi Surti Kanci Bonowati njaluk awuruk marang wakmu bab apa wae. Surti Kanci. Nuwun dipun marai peputanan ing waktu iku Surti Kanci. Menawi bab kasetyane ngati. Menawi kula bab katresnan nggih, Pak. Iya, Bonowati. Sampun ngantos kesupen nggih, Pak. Anakmu ragil iki kaya ngono kuwi lho. Lha inggih inggih ngayahi kewajiban penyanyi campursari tamtu laga-laganipun inggih kados mekaten. Ya, Irawadi Surti Kanci lan Bonowati. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Wis ibumu dimen kangen-kangenan kelawan wakmu. Ayo nyapekake dedhaharan kanggo wakmu ana ing pepungkuran ya nggih. Mangestakaken Kanjeng Rama. Kangen-kangenan. Aku ndang guyu wis dhisik. Ayo, Gen. Mangke tidak wonten pepungkuran nggih, Pak. Kang Bos mabur ginawa angin bebarengan klawan tetesing lu bakal sirna jebul ora kaya mangkono Yai. Duk nalika semono kang dadi pantung aku si adi kuwi bisa urip kanthi endah nadyan ora kaya lintang lan rembulan Yai. Nuwun inggih Kang pramila kagem nepuh sedaya katresnan Paduka tuing puni ngantos sengga sakmenika Paduka nyuwun menapa kemawon badhe kula udaneni Kang ana telu panyuwunanku. Menapa menika? Kang kapisan aku njaluk gedene pangapura awet tumindake garwa lan atmajaku kang wis gawe geger ana ing Prajabuya. Nggih kanggo banjur kang kaping pindho Yai. Kowe aja nganti ninggalake aku meneh. Wong nyatanipun ingkang ninggalaken kula menika Paduka le kanggo kang pukasan. Awet kabeh kabecikanira aku pengen ngatonake marang jeneng sira
ngatonake dharma bektiku. Lilanono aku dadi abdimu yo. Boten kanggo ingkang pungkasan boten badhe kula udaneni kang mbok topoyati Nalika aku ora duweni sapa-sapa. Amung jeneng sira lan Paman Bagaspati kan banget tresnani marang aku, Yai. Kanggo nebus kabeh kuwi mau. Lilanono kula badhe dados abdi patu. Duh Ratu Setyawati. mijil gondo arom kang linuwih saka anggane wanita sejati. Nuninggi kula pun sugandini Kanjeng Ratu Setyawati.
Kartika panjeresuk sumilak wadana kengis kongasadining kusuma memayu aluyeng nagri Bratayuda ngiles mangsa kala jagat kebak sambat tangis kalindhesing wengis kumara kinebut dewaning antaka ngancik dina kaping 16 Pandhawa Kurawa nyebrang getih ana madyaning Tegal Kurusetra minangka senopatining Kurawa Sang Prabu Mandaraka sigra ngobak-obak Candha Birawa. Sugandini, apa bendaramu wis sare? Nun inggih sinuwun. Ratu Setyawati sampun sare. Sugandini, ing wektu dina iki aku kapatah minangka senopati perang Kurawa. Nanging aku bingung anggone jarwani marang garwaku awit aku wedi Sugandini yen to garwaku menggalihake lelakon kang bakal dak lakoni Sugandini. Pujawati menika sampun silih nama dados Setyawati. Asma kinarya Japa. Lir Sekar Melati ing setengahing segara. Setyawati menika boten namung tresna. Setyawati menika mijil saking angganing wanita. Kula kinten boten wonten ingkang badhe saged misahaken Paduka lan Ratu Setyawati sinuwun. Sugandini wis madhep lan mantep rasaning atiku matur marang bendaramu. Lamun ta ingsun wis yoga ngadepi patiku Sugandini. Sendika mangesta Dasar pita ing yang widi kaping pungsa